Ije dalem. Nembang ya, Mbak. Ije Selendang apa sutra kuning. kuning. Niki bukane saking napa niki, Mbak? Bonang nggih. Buka bonang nggih. Ije tayub saking Tayub nggih. Bonang. Oh, tiyang mriki niku pandemen tayub mania niki. Wah, niki nggih boten supe dipun tenggani para kadang-kadang wayang mania community tepuk tangan. Jente Karno. Wah, ingkang dipandegani Mas Karno dan kawan-kawan. Wah, sami live streaming. Oh, channel napa niki, Mas? Wayang Mania channel ya. Oh, nggih. Nggih, monggo Mbak Novi. Tembangipun Selendang Sutra Kuning. Monggo, dados.
Mbak Nomi. Wah, matur suwun nggih, Mbak. Sing miring